apa? Sing giat. Maksudnya? Ya sing apik ngono lho. Sing giat, joget kuwi sing tenang. Oh, sing temenan. Kok njaga kesehatan to, Bapak? Ya kesehatan jaga ngenteng-ngenteki dhuwit. Ora ngono, seniman itu kerjanya malam. Iya. Iya toh? Heeh. Kaya sing njaga kesehatan, esuk ngombe susu. Iya. Sore ngombe susu. Lah kerja kuwi tetep fit. Aku ki wis ngomong apa? Ngrungokne omonge dokter sebelah iki. Piye? Susu nyang moto gak apik. Sopo sing ngomong? Susu nang moto ora apik. Kowe nek ngerti nang posyandu kae. Iya. 4 sehat 5 sempurna. Iya. Nasi, lauk, sayur, buah dan susu. Susu nang moto elek. Ah sing apik Susu nang dodo sing apik. sesuk iki tak urus iki. Iya. Susu nang moto elek. Iya. Sing apik Nang dodo. Lah susumu nang moto nek ngemiki anakmu lak ngene, Iya sik iki gak kena ditarik iki. tekan kene, hubungi ngene tak hubungi. Iya. Kene tak hubungi. Ya. Nah, ngene. Iki dawa. Ngene rada tepak ya. Waduh iki nek daleme sapa? Pak sapa, Mang? Walah mulane Pak Jan. Sinten, Pak? Pak Jan. iya. Jan itu janji. Janji nanggap ketoprak nekane Bagio ambek Agus. Ah iya no. Iya, ketoprake siswa budaya. Sambutane piye, Pak? Waduh, meriah. Wah, monggo Dik Bagio pinarak. Dianggap omahe dhewe ae, gek ngepel-ngepel kono, gek. Kowe yang ngepel. Aku ya terus ngepel. Makme piye prasmanan. Prasmanan, ana soto, ana rawon. Kowe di sini-sini kok entek 3 piring piye to, Pak? Ngawur ae, 4 piring. Lah kowe sing terakhir mau ngulu apa kok ulu gedek-gedek ini? Entak sisa-sisine pikirku daging dadak laos. Ya kok ulu wae. Ya tak ulu ae wong ususku panuwen kok. Ora iki kajate kuwi sunatan. Iya, utawa tasakuran selapan. Tetakan utawa Heeh, tasakuran. sunatan. Iya. Dhisik iku kok ana sunat kuwi piye to, Pak? Ya ngene jelase. Sunat itu sing pertama Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Terus Iki ilmu tuwek lho tak biacok dasmu. lah ya aku ya ora ngerti tak rungokke ngono. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam iku oleh dawuh saka Allah supaya sunat disunati dhewe. Kadek umure wis 80. Dadi 80 kuwi nembe disunat. Iya, Wong umure wong biyen ya sampe 400 tahun ya. Iya. Lah kuwi carane piye? Lah yang ini iki pamane ya ditarik sret. Sunate nganggo apa kuwi? Nganggo bendung utawa perkul. Carane disunat dhewe iki. Disunat dhewe ngene. Iki landesan, deleplek, bacok, celeng. Kujel. Kok kaya buntute cecak lho. Nah, kisahe ngono. Majune zaman maju maneh wis ora nganggo bendung, ora nganggo perkul, nganggo gunting utawa nganggo glati. Zaman bapak buyut dhisik. Iya, maju maneh wis awakmu iki nganggo silet utawa nganggo gunting. Iki sok tahun 5007. Tahun 5007. Iya, iki wis ora gawe bendung, ora gawe glati, ora gawe silet. Lah nganggo apa? Diremot. Lah carane piye kuwi? Lho, dolan karo kancane akeh momen sing klambi abang sing sunat sekarek. Tol. Mbok dene liwat. Tol. Biangane silet. Tapi ya pengalaman wong kowe ya neruske profesine bapakmu. Ya iya. Kowe ya tukang sunat. Aku tukang sunat tapi urusan kantor polisi aku.
Lah apa wong kleru kok. Bocah 2000. Sunatan masal. 2000 bocah. Lah carane piye oleh nyunat? Nok pendopo Kabupaten Pati kono. Kowe 2000 bocah. lah bocah tak kenceng. Oh iki umpamane jejer. Nah, kene 1000, kene 1000. Iya. Wis tak kenceng bolah wisan. Ya. Ngene iki. Kowe iki masang boto apa piye to? Ora kok masang botong lah, engko nek gak kenceng. Tarik benang. Tarik benang plek iki gak katokan kabeh wisan. Iya lho. Wis teng pentolos ngono wisan. Wis teng kranteng ngono wis. Ya. Iki tak kenceng. Nah, tak kenceng bolah ngene. Ayo, sapa kendeken niku? Munjuk aku. Yo. Iya. Sapa kedur niku? Ngendek aku. Kok maju meni sapa iki? Ayo mundur, kok panggah dawa iki. Iki sapa iki? Lah kok pake? Koncae ora wani diterke ngono lho. Ya bapake kok melok. Mari ngono, aku nggawa glati. Wes iris sae. Cling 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 Ki ono iramane ngono barang kuwi. Ya kudu pas no. Cling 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 bocah karek 10 lampu mati. Ya leren wis istirahatno. Leren piye sesuk nyunati nyang ngarep ngono malah gede-gede. Kok tutuke wae? Iya wis tak angen-angen ae tak gerayai endi bendol bacok. Jenjel bacok. Terus pokoke bareng bocah kari siji lampu mekan biar. Hasilnya ya enek sing kena separuh. Enek sing muges. Kemepeten. Enek sing pucuke tok. Saking wediku aku melayu nang jero kamar mandi. Aku kepoyoh-poyoh aku. Saking wedine ta. Saking wediku aku nguyuh blek lah kok nggonku ya kebacok. Wah, kurang ajar. Kurang hati-hati kowe. Iya. Wah, iki kajate Pak Jan iki. Iya. Iki wis dipasang macem-macem lho, Bang. Iya, iki ucapan awan bengi. Iya. Kamu mengucapkan apa? Umpamane kemantenan ngono piye? Selamat menempuh hidup baru, semoga rukun selalu. Yang ulang tahun. Selamat berulang tahun, semoga panjang umur dan sejahtera. Lah yang sunatan ngene iki. Wah, iki gawene anyar lho iki. Selamat menikmati potongan baru. Kok iso ngono to? Kan mau ning luncup dadi nyeprokne ngono. Nih. Potongan. Iya, Bak. Iya. Tamune yo akeh. Tamune akeh. Pak Jan iki termasuk wong sing blater to, Bang. Wah, iya jenenge wong blater iki ora kurang merga. Tamune saiki dipasang terop. Terop. Padha jagong kabeh. Jagong. Ngombe wedang. Wedang. Ngawe kadang nglumpukke sedulur. Kongkon nglumpuk kan nyeseni nek teman apa nek sunatan iki. Lah wedang diwadahi cangkir. Dicancang lan dipikir aja kesusu disosor kuwi panas apa ora. Kowe kok iso ae to bak ngono kuwi? Aku imbuh pokoke. Lah kadang-kadang disuntik ning lepek. Lepek kuwi nek ndelehno epek-epek. Lho, apa tumon dikekno cengel. Oh iya. Kadang-kadang kok diwadahi gelas. Gelas kuwi nek tugel gak kena dilas. Bar ngombe wedang terus rokok. Rokok kuwi moro-moro takok. Rokok moro-moro takok. Endi sing kok Kalimantan rokoke? Ya, mulai katelah rokok. Rokok moro-moro Takok. rokoke Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Kowe kok iso ae to bak ngono kuwi? Wong ya golek pangan kok Gus ya sak. Sakane ya. Jarum Super. Jarang di rumah suka pergi. Surya. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Bentul. Saben-saben ditutul. Tutul nganggo geni. Iya. Bismillah. Wismilak. Wanita itu semua milik laki-laki. Ono lanang rapi lanang. Ardat.
Aku rela dinodai asal tidak hamil. Lah kuwi piye to, Pak? Kayak ditutul-tutul niki wa tengene ngono lho. Dadi Tutul geni ta ya ya? ditutul geni rasamu tutul apa Kuwi kok. mau wardat. Iya. Minak jinggo. Miring penak jengking monggo. Kuwi maksude apa? Lah wong wis dituku itu hak asasine sing tuku sih. Bah dirokok karo mleding, bah karo jengking kuwi kan ya urusane. Wong pancene wong iku selerae dhewe. Selerae dhewe. Saiki kowe profesimu dadi pelawak. Iya. Bojomu penyanyi dangdut. Ya iya gak tau geger. Ayo enak nyoba kerja bareng, tapi kan wis ora nyanyi to ya. Wis gak nyanyi. Maratuamu lanang kae mantan ketoprak. Ya. Maratuamu wedok mantan pesinden. Wah, aku nek gak mulai 15 dino dirangkul ngene iki. Karo menyanyi penyanyi. Iya. Mak, Ngentut to Pak kowe, Pak? Hah? Ngentut to kowe? Iri. Iya, tapi mambu kok. Iri lho ki, Bang. Ngene kok. Wis tampeten ae wis. Dirangkul aku. Mas Bagio yang menawan. Penyanyi kok. Oh, manis senyumanmu. Saat-saat perkenalan aku selalu ya ingat senyummu bojoku. Aku ya penyanyi. Iya. Aku ya menyanyi. 5 menit lagi ngek ngek. Kok nganggo ngek-ngek to? Bojoku budek. Dikei bahasa isyarat. Lah kok maratuwa ya nang mburi omah karo sisik-sisik pring ngene ya. Gethuk asale saka tela. Nek wis pethuk terus kono dikapakno. Kuwi maratuwa lanang. Maratuwa. Lah kok maratuwa wedok karo nyapu. Piye? Ya kono le sak karepmu nduk. Wong aku ya bar karo pakmu. Kuwi bareng apa? Bubar sembayang tahajud kon rumah tanggaku ben tentrem kaya rumah tanggane Bapak Janiki. Yen kowe bar salat tahajud, Ya. tak kei donga siji iki teko Yai Sepuh. Umpamane apa? Bar salat kuwi ya lebih afdol yen dikir. Tak kei donga siji. Piye, Duk? Apalno. Aku gak apal lho. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Wis ah, Wes, eling. eling. Ya bismillahirrahmanirrahim. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Lah iya Allahumma Iya. inni ala dikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Oh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamkatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Lah kuwi aku teko napasin kuwi. Aku Wis engko tak catetke, iku Ah. tenan bab kuwi kanggo rumah tangga. catetne ya, catetno. Iya. Tapi kowe ngomong ora tau geger. Iya. Lah winginane kowe padu karo maratamu wedok ngopo? Sing padui sapa? Lah winginane ana Iko salah paham, Gus. ceritane piye to, Pak? Aku lak tuku daster abang kosolo. Kae to? Iya. Terus Tak gawa mulih. Tak gawa mulih lah kok dinggo bojoku. dinggo sapa? Bojoku. Bojomu apa maratuamu? Mari ngono digawe maratuwa. Padahal bojomu karo maratuamu ki bodine padha. Padha. Dedeke ya padha Iya. kaya anak kembar ngono. Lah iya. Lah kuwi dinggo maratuamu. Dinggo maratuwa karek jam 4 esuk aku mulih tanggapan kae. Heeh. Ya ngene iki, ya lho, nyugukne geni ning ngarep pawon ngene iki. Ya. Ya tak cebleki itu ambek aku. Ya ini kok wis mateng. Ya mene kok godhok wedang. Apa ya kecebleki bokonge to? Ora trimo ngono tak krowowoki barang. Lah terus piye? Lah bareng ngono ki, lah kok noleh. Bojomu nang sumur leleh ngono. Aku sedina sewengi gak wani mulih aku. Lah ya kisinan kowe. Aku izin ngas nyang kali aku ngantuk raup. Lah kok wetengku luwe. Lah mertua pas macak pisan wis ayu ngono ya. Jam pira kuwi? Ya jam 4 sore. Ya ngene iki simpangan karo aku. Nek muni ki mayar. Saedan iki.
pancen kowe edan kok. Piye? Ya pancen tenan wong kowe edan. Lah berarti kowe edan ora krasa. Kowe edan. Lah ya iki sing edan wong loro. Lah karo sapa? Lah kowe nek pancene aku ki roh edan. Lah kowe munggah panggung aku mbok celuk, Wong edan gak wong loro. Ah berarti ya dudu aku tok no. Sapa? Aku ngerawet iki ya edan no. Lah kok iso? Karo aku wong edan, aku metu kok ditabuhi. Ayo. Iya. Berarti ya kak wong telu tok. Nah, sapa? Bapak sing duwe gawe iki berarti Kowe ngomong apa kowe? Ngomong apa kowe? Berarti wong bijaksana. Roh wong edan mlumpuk dibayari. Wis ora nek kleru le. Kowe rene iki jane ngopo? Kan golek duit ta? Nah, aku golek duit. Lah, Aku golek dulur. Dadi kowe rene iku ora golek duit. Aku golek dulur. Sing penting golek dulur. Seduluran. Mergo duit karo dulur ki ya tetep tak botne duit. Ora cocok mbek omonganmu to. Loh, duit ini bukan semata-mata rupiah lho ya. Nah, duit Singkatan. Tulisannya piye? DUIT. Doa, usaha, iman dan takwa. Kowe kok iso ae to, Pak? Oh, alah ya golek pangan lho, Gus. Ya sak uning-unine kok ya. Doa, usaha, iman Dan takwa. Lah yen ngono ya kuwabe wae padha dijak narkotika. Hei. Ini apa? Psikotropika. Psikotropika. Dudu obat sing terlarang pemerintah maupun agama itu dilarang itu bukan. Apa? Kuwi ya singkatan. Iya ben dirungokne dagelan kene ya. Narkotika. Iya. Negara akan rusak kalau orang-orangnya tidak iman kepada Allah. Wah, lah ya awakmu haji dadi enek benere nek anu. Lah nek ngono ibu-ibu waranggono iki kabeh dijak narkoba. Lah kuwi sing dilarang. Apa? Lah psikotropika to kuwi? Duduk ya singkatan. Narkoba. Narik kolore bapak. Ya ora? Iya percaya aku. Dikandani kok. Pancen aku iki to, Bab. Iya. Ya, ning siswa budaya ki. Iya. Aku ndeleng waktu ning Dosuman Pati ya. Iya. Pancen apik spektakuler yen main. Mosok Lho tenan kuwi. piye? Perang kuwi sing gontok. Iya. Dia. Lah nggawa pedang. Pedake mencolot. Gak Lho, kok ngibani gelungane sinden to, Pak? ya pas gelungan. Ora ya melorot sakilan lah. Heeh. Don sakilan. Perang meneh tumbak. Wah. Wet. Wing. Lho kok mencolot ngeneki wong nonton. Biasanya Mas Widodo iku. Ngeneki dadane wong nonton. Keneki apa? Dadane. Ya pas dodol. Ora ya melorot sakilan lah. Aku iku sore mang apene adus to. Iya. Arep adus ya adem ram. Godhok ke banyu, Dik. Bojoku tak jak tampekan. Bojoku juara badminton to. Percaya. Tak cemes wedheng kena udele. Apa ya pas udel? Ya melorot sakilan. Wah, semen cekewok. Blok suarane tok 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 tok. Kok sok muni ta, Pak? Ndek gimbal kumplung. Tok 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 tok. Hebat memang. Iya. Jenenge Bagyo. Iya. Artis pelawak ya penyanyi. Iya. Nah, saiki modele campur sari. Campur sari. Iya toh? Iya. Kan musik pentatonis digabung sama diatonis jadi musik campur sari. Iya. Nah, kowe iso nyanyi. Iya, kecil lho kok ya. Tenan. Iya. Nah, tak umumke to ya. Iya. Kene warga ndi? Warga Sangkrah. Warga Sangkrah. Desa. Oh, gede. Iya. Kecamatan Sumber yang tercinta. Iya. Inilah seorang artis yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Allahumma. Di dunia musik. Ya iya kok dunia dan akhirat apa? Arep bongko. Dunia musik yang Iya. baru muncul dari kebun binatang. Lihat ya. Kok kebun binatang? Yang munculnya
teko ndi to, Pak? Ya, kok ngene piringan hitam po. Dari Jakarta. Iya. Dari Jakarta. Iya. Walaupun begini saudara masalah show kemana-mana secara diam-diam, dia sering dipanggil ke lain daerah untuk menyanyi. Untuk menyanyi. Tanggal 1 Juli untuk meramaikan Hari Bayangkara, dia dipanggil ke Semarang untuk menyanyi. Untuk menyanyi. Tanggal 2 September. Untuk menyanyi. Cangkemmu mbok meneng sik. Cangkemmu mbok meneng sik. Iya. Aku sing komentar. Iya, iya. Tanggal 2 September dia dipanggil ke Kalimantan Timur untuk menyanyi. Untuk menyanyi. Tanggal 5 Desember yang akan datang, insya Allah dia akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Untuk menyanyi. Kok dipanggil Tuhan Yang Maha Esa kok menyanyi? Dipanggil tok ora kok ngono apa-apa. Dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Untuk menyanyi. Biasanya itu kan mati. Nah, iku ayo sing mati, dagelan apa iso mati? Dagelan nggak iso mati. Pelawak itu asasnya surga. Jadi pelawak ku yen mati, Iya. kuwi mesti mlebu swarga. Mesti. Ya urung mesti to, Bak. Kan orang masuk surga dan neraka itu ditinjau dari amal perbuatannya selama hidup di dunia. Ah, ya kan. Apa ya mesti nek dagelan kuwi mlebu swarga? Ya wong mari nonton pelawak itu maune karo bojone setru ya boleh. Ora kok. Oh, padu terus ora. Nah, umpamane saiki dipikul kentul. Nok ngarep kuburan. Nok ngarepe kuburan ana malaikat loro. Ditakoni. Sing mati iki sapa? Agus. Mbok ya kowe. Kok ya aku lah mbok kowe. Lah sing ngopeni awakmu sapa? Kowe. Sing ngopeni kowe sapa? Nek aku mati. Oh iya wis, ngalah wae sing waras. Iya ta? Nah, Niki Agus, oh ya wis. Kono surga gang loro. sing Ya. apa? Swarga kok ana gange piye? Lho, sing Mbak mati mbiyen kan pemborong tok. Ya ora? Ya ngono. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Apa kowe sing iso nek nyanyi? Apa? Campur sari? Iya. Ayo. Rondo. Lagu umpamane kempling. Rondo kempling. Rondo kempling. Ndas mundi Mbak Ayu. Ndas mundi. Kopengmu remek apa piye to, Bak? Piye? Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi? Lah tindak-tindak nek ora nggawa ndas. Ngene utawi iki. Kuwi sing ngetren dhisik ya. Iya. Sono maneh kae. Sing njaluk kawin kae apa kae? Oh iya. Ayo apa? Putri Panggung. Sing njaluk kawin kok. Iya, Mbok iki. Mbok sing nandur Kuwi lak entik. Mbok aku jaluk disunatne kanggo sapa tole? kanggo nyoba mboke dhewe. Kurang ajar kuwi. Ora entuk. Lembok kuwalon iki. Masih mbok kuwatet ya ora entuk. Oh ngono. Heeh. Saiki cucak rawa. Cucak rawa. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute. Buntute sing akeh wulune. Yen digoyang ser aduh enake. Iku cucak rawa. Iya. Manuk gagak. Ngawur nek iki. Lah kowe kalau seniman kreatif harus bisa spontan. Iki spontanitas no iki. Manuk gagak mencok ning tunggak. Ana cewek kok delok lagi macak. Bareng weruh aduh manuk kundangak. Maune kan ngene bareng weruh cewek macak no ngene. Wih, gagak saiki. Iya. Manuke
Manuk cipret ya apa? Nek carane kene Brenjak Surabaya kuwi ngarani cipret. Oh iya. Ayo. Manuk cipret buntute saipat. Mangane enek suket-suket. Bareng wero aduh manukku purat. Mau ning ngene. Manuk tilang. Manuk tilang miber nang Magelang. Mangane jangkrik karo walang. Bareng wero aduh manukku ilang. Manuke Kok iso langsung ilang? iya. Saya si Putri Sinden panggung datang kemari. menurut panggilan Anda. Pak Lurah, Si ketek putih. iku anoman obong. Ayo. Campur-campur. Lah ya Pak Lurah melok ngurusi omah kobong ngono lho kok. Iso ae kowe kuwi. Kowe tak kandhani. Iya. Nek lagu-lagu, Iya, kuwi belajar sing tenanan. umpamane. Lho, kaya kowe keistimewaanmu nyanyi lagu Mandarin. Iya. Ayo ta? Iya. Ayo coba. Saiki bahasane sik. Bahasane. Iya. Aku sing bahasa Mandarin. Aku sing Cara Cina kowe sing memperjemah bahasa Indonesia. iya. 你今天我只是第我酒，因佛的我爱你。 Artinya, selamat malam, selamat berlibur bersama Ketoprak Siswa Budaya. Aku mencintai kamu. 我以我己，因佛的酒，因我比你难做，因佛的酒，我永恒交情。 Mulai sore kita udah diguyur makanan dan minuman. Tapi bapak dan ibu panitia masih menyiapkan di belakang, yaitu masakan fuyung he dan capcay. 这都是干我的我妻我，因佛的爱知我爱你，知我爱。 Rupanya banyak sanak famili juga membawa keluarga. Ande Tulan juga membawa keluarga. Tapi maaf, ada adik yang membawa pacar karena lampunya terang benderang, jangan sampai cipokan. Bang, aku mau ngawur loh, Bang. Ngawur ya karepmu, aku ya ngawur kok. Kowe mau yang ngawur. Aku ya ngawur Ayo nyanyi lagu Mandarin. Iya. Ah, piye kae? Awakmu rada adoh, engko ganggu engko. Ora. Oh. Tapi ya lagu Mandarin itu apik to. Iya, ya sesuai dengan yang diprogram, yang diminta. Apalagi vokalmu itu termasuk kayak sejenis vokalnya Jamrut. Iya. Kuwi dhisik nek sing ngajari sapa to Pak kuwi, Pak? Cangkemmu gak tau diloloi watu. Jenenge wong kok Ah ya wis kono. ganggu aku tak bosok lambemu lho. Karo kancane kok yo ngono. Masih ngono kok. Ambok iya sing semanak ngono. Iya. Oh budal bareng lho kowe. Aku mampir nang Pati. Panjenengan ya kakean cocot kowe iki. Ngono, tak rungokke. Judule apa to bakae, Pak? Percintaan. Oh, jadi umpamane bahasa Indonesianya percintaan. Di taman itu dilarang orang berpacaran. Namun masih aja yang pacaran. Terus tahu ya suhunya sana sehingga dia jadi arca. Oh ni mabu Shanghai. Oh ni mabu Shanghai. Semua William hai, semua William hai. Fuyunia, patung si, semua William hai, semua William hai. Tumuno, ono putri.
kang unggah-unggahi Sik Pak. putrine ganggu ae. Kuwi kan ande-ande lumut. Wah, berarti kupingmu sing remuk. Sik tak. Ora teko ngarep tengah-tengah wae to, Pak. Teko refe wae. Semok Williange. Heeh. Semok Williange, mosok gak Cina. Ya terus. Tumuruno ono putri. Lah. Ande-ande lumut kuwi. Ya ta? Pancene sak brebetan kaya iya. Kuwi ande-ande lumut. Kok iso? Namanya lagune meh padha. Tapi pancen ya Bak kowe nek nyanyi-nyanyi ngono aku terkesan, Bak. Iya. Kowe iku ya seneng nang binatang. Iya. Ya seneng nyanyi nang seni. Iya. Sembarang kok kowe seneng lho, Bak. Ya aku seneng. Aneh lho wong kaya kowe. Iya. Aku nang nggonmu kirikmu kok ya apik to, Bak, kok ya pinter tenan to ya. Wah, berarti awakmu mrono no? Tapi nyenane aku nang nggonmu Iya. lawang tutupan. Iya. Lah tak totok ora ana sing ngengake. Kirek. Kirikmu metu. Iya. Tak takoni, bagian ning ndi? Kok jenggong? Piye? Wah, jan kaya kirek kowe. Kuwi suara aku yang ngerti. Iya. Oh, bagian ning jero kamar. Ya ora? Iya aku. Iya. Lah terus tak takoni meneh. Lah bojone ning ndi? Heeh. Jenggong meneh. Piye? Wah, jan kaya kirekku tenan. Aku yang ngerti. Piye? Berarti bojomu ya nang jero kamar, ya ora? Iya. Lah terus tak takoni. Iya. Lah wong loro ning jero kamar ngopo? Iya. Kene iku ngopo kowe? Aku mangan rujak. Kepedes. Sambel pedes. Mbok takon nak. Sampai melet-melet ngono. Aku nyang omahmu. Kapan? Awakmu pitik nek ngopeni kaya pitik wong temenan. Kae pitik kae mulai cilik bak kuwi digondol ulung ceblok tak temu. Lah iya kok iso ora tukul lare mlakune ngene iki. Oh, Ya kok ngono kuwi lah wis cak. pitik Agus apa sapa iki. Kae digondol ulung terus ceblok. Aku kok ya takon. Kepiye? Tak takoni, Abah Agus enek. Terus piye? Lah kok ya pikirku gak iso nyauri, lah kok iso nyauri. Oh. Wah, berarti enak iki. Lah sing wedok ning omah apa ora? Oh. Iya. Terus Nah ngene nang mburi nyapa wong loro. Lah kok ngene iki. Wo nelek. Nelek kaya bareng lho. aku ngisis nang mburi ngono lho. Kaya ngene mono-mono lho nyapa wi nyapa aku nek mak teletik jadi Pak. Kowe ya sayang anak barang. Iya. Sayang binatang juga lebih utama sayang anak. Anakku wah hebat. Wah, anakku barang to nek sekolah ya mau kalah. Anakmu apa peminum? Kowe apa yang ngerti to, Bak? Ngom- Gawe-gawe kowe. Ngombe nek juwana ngombe minuman keras. Anakku. Anakmu Kowe ngerti? ngerti. Lah ya to, Bak. Anakku kuwi ya anakmu. Iya. Dikandani to, Bak. Ya wis tak tuturi wisan. Piye? Malah ngeneki kenegaraan Lah barang. ya ngono. Iki sapa iki? Agus anake Agas anake Agus aku. Anakku sapa jenenge? Agas. Kowe kok ngelih jenenge anakku? Lah anakmu lahir ning Hotel Solo kok. Agas anake Agus. Nggih, Om. Lah kok ngombe ngene iki karepmu ya apa? Karepmu piye? Masa depane bangsamu iki piye? Iya. Mongko masa depane bangsamu terletak nok pundakmu. Lah nek awakmu ngombe ini rusak bangsamu piye? Lah kok aku ditawani. Lah ngersakne no pripun, Om? Kowe ditawani. Iya. Lah kowe ya gelem. Ya gak gelem. Ngawur wong tuwek kena ge contoh dadak. Nek nggo contoh. Lah kowe kok mau? Aku ya emoh no jelek aku cek mendem ya. Keadaannya cek mendem dadi nuturi dhek ya sini iki pian. Kowe iku mau mendem to nuturi. Heeh. Iku mengagas seruh ora aku ngene. Tapi nek sekolah ya mau kalah. Alah sekolah anakmu iki lho. Bahasa Inggris. Pira? Anakku 17.
Anakku kuwi 9. Edan hebat no, Bak. Bocah 3 didom. Walah didom cak 3. Iya. Nah, tapi gambare nulise rapi. Nulis kanggo apa? Kayak spidol, pulpen, potlot gambar. Wajar. Lah terus piye? Nah. Ada keanehan di anakmu? Anakku enek. Piye? Bar tak tetak niki wis ora. Sunatke? Iya, tak tetak niki wis ora gelem. Kok nulis gawe pulpen. Lah nganggo apa? Gawe pipise. Lah nulisnya nang ndi? Lho nek lemah. Pamane aku jenengku kan Bagio. Bagio. Bojoku Tuti. Heeh. Bagio dan Tuti ini ditulis. Tut entek wis. Bagio dan tut ya ora kena diwaca no. Lah iki Bagio dan Tut tok. Kurang i karo k. Lah untungnya aku jek nang kono. Terus Ya tak tambahi i. piye? Tak tambahi i karo k karo ku. Lah ben dikena diwaca ngene. Sik, gawe i lho kok ya entek ngono aku. Wis entek. Entek. Bagio dan Tuti lah kurang k no. Lah untungnya bojoku kok liwat kono. Mulai ke pasar kok liwat kono. Wah, nggawa blonjo ngene. Ngene iki tulisane gerangane mbek anake ngene iki. Ora kena diwaca wong. Apa ini? Kok Bagio dan Tuti piye kene? Kurang k tambane k lho. Tambahi k Gus. Berjos ngono. Sik, Bak, apa ya dadi huruf k to, Bak? Ora mbuh juru kok. Kadek bojoku seminggu ora nguyuh. Dadi Bagio Dan Tutio. Wes. ora Tuti. Tutio. Anakmu sing cilik kae kowe nek ngomong kok ya gati ndulang barang. Iya. Lah wingi kok kowe kok nesu karo kucing iki ngopo? Alah ya bah. Lah iki nek gak percaya ya sing kagungan kersa utawa sing mirsani kabeh ben menjalankan kuawan. Apa kuwi? Kucing. Heeh, kucing. Aku lak ndulang anakku. Heeh. Kucing kok gemblibet nek kiwa tengene sikil. Lah kuwi jenenge kucing sing bendoro. Aku gregeten tak jukukne remason tak remason silite. Wah ya edan no. Kucing. Lambemu. Sik to, Bang. Wah nek gak percaya ya Lah kuwi piye dadine? sing mirsani kabeh engko kok nyoba nek teko omah. Dadi kucing kok cekel. Terus silite tak anu remason. Silite lho. Nek gak silite gak anu lho. Terus piye? Dadi silite kucing kuwi Iya ya. Heeh, ngerti. lah ya silit. Ya. Silite tak lewek remason. Tak lewek pelek ngene. Nah, kucing iki ndeloke piye akale aku. Reaksine piye? Reaksine piye? Nek didilatki panas. Diambung ki sengir. Dikukur ya ora iso. Dikukur ora iso wong kucing kok ngukur. Lah, duwe akal kok nyoba kok nek sing anu. Sing mirsani ki lho kabeh kok njajal. Ya ngene iki, gocekno iki. Tadi perpanasan terus piye? Enek misteri dawane sakmene iki. Dadi nek anu ngene. Piye? Dadi sakmene iki teles. Iku perkara iku mau. Pokoke fasilite kok. Wis kiai kok sing anu gak anu kok. Lah iya, wong panjen kowe. Aku rene iki mek arep-arep tukul aku iki. Iya. Aku lah ngelamar pekerjaan loh. Karo tukul kuwi lah iki pengumumane dina iki. Diterima ora ya kabar teko tukul lah. Ya tukul ae dinteni. Lah iya. Ya tukul mah ya bar paes kok, bar paes. Nek jero kono. Tadi ya sesuai ijazane dhewe-dhewe to, Pak. Iya. Kan pabrik tebu, pabrik gula Trangkil. Oh, iya. Ambok ya diterima ya alhamdulillah no Bang aku. Ndak sik tak anu sik. Sapa? Tak celuke tukul. Lah iki kok Aku niliki pengumuman daftar nang ngarep papan tak waca kabeh. kepiye? Agus Kuprit lulusan. Kuwi ngopo to bak iso dolanan iki lho.
Haus. Haus darah. Darah putih kok mbok ombe lho. Didosok kono, kalau cah cilik-cilik kok ngarep kono. Gak wis. Wis, ini urusan kowe karo aku, Kul. Urusan kowe karo aku Bagio ora melu daftar. Kowe minggir. Minggir. Oh iya wis. Kowe minggir. Hasilnya bagaimana? Hasilnya kepenak. Barang kowe Moco. papan Papan pengumuman nomor 1 Agus Kuprit sesuai ijazahku SMA. ijazah SMA. Terima dadi apa aku, Kul? Kowe dadi sinder. Alhamdulillah. Aku sok Senin wis dadi sinder. Tanggal 22 sesuk kerja. Lah kowe, Kul? Mengisor tak waca pol ngisor. Heeh. Tukul lulusan SMP trimo dadi mandor. Selamat bareng kerja. Wah. Aku SMA dadi sinder. Aku SMP dadi mandor. Lah aku Dadi apa? Ora sekolah. Ora sekolah mulane menungsore kudu sekolah, Bang. tak delok ya ning papane. Kok iso mbok delok? Bagio ora Ora sekolah. Ora sekolah malah dadi direktur. Kok iso lho? Mula bak, wong tuwa kuwi mbandani kuwi nek sekolah sing tenenan. Ben ora muspro, ijazah ora duwe. Paling ora kudu SMP. Mosok pegan elek-elekan gak enak. Gak enak. Ya nek trimo elek-elekan ya apa? Ono meno. Ya pegawan. Ya ora sindere kok. Ora ana ya kuli. Ya wis kuli-kuli ta wis aku. Gelem apa piye? Sembarang wis sembarang ra enak ini. Piye, Kul? Ya wis ora apa-apa mesake wong ketok awake ya wis ngene. Kuli ya gelem. Gelem aku. Tukang ngangkat ya gelem. Alah lah ngangkat kok. Ngangkat sembarang lho. Sembarang. Ngangkat junjung gelem. Heeh. Gelem. Ngangkat sapa? Bojoku mamane Bojomu ya cukup angkat to, Bang. ya pas babaran Angkat ya. barang-barang Aku dunggake. sinder kok. Mandor. Kuli. Kuli. Bayarane kuli, njaluke ning Mandor. mandore njaluk ning Sinder. Sindere njaluk dikampleng. Kok iso dikampung? ah njaluke ning Pak Jan to. Ngono. Melu ta ora? Melang. Senin sesuk kerja. Melak. Senin sesuk. Senin sesuk minggu kok. Bar sesuk tanggal 22. Iya wis. Ayo. Tenan. Ya. Ayo, Kerja. budalne. Ya. Dulur, Diken- dipun tepanaken nami kula Agus Kuprit. dikenani nang wong-wong. Iya Ya to. gentenan lho. Dulur, dipun tepanaken nami kula Agus Kuprit pendamelan kula dados sinder. Para sedulur, nami kula pun boten asing melih tukul lulusan SMP kula nemung dados mandor. Lah kowe to, Pak? Kenalan. Ya tak kenane ora lapo to kok. Lho, kenalke to? Bagio. Kuli. Walah to, Pak. Kenalan kok. Sinder. Bayaran kula sak bulan 4 yuta sinder. Mandor bayaran kula sak wulan 2 yuta. Tung 25. Aduh akeh lho. Apa sih anu kuliah? Sinder berangkat nyambut gawe tumpakane mobil Kijang sinder. Mandor mangkat nyambut gawe tumpakane sepeda motor Tiger. Dipikul. Dipikul lho. Saenake to kuliah. Dipikul kowe sapa? Ya wong-wong padha kuline kok. Sinder berangkat kerja pagi. Sarapan pagi mlebune teng restoran sinder. Mandor arep budal nyambut gawe sarapan esuk mampirne sarapan ning gone Depok. Sego mambu. Kabeh sak pethuke kok. Mlebu restoran wong sinder langsung panganane ayam panggang. Mandor mlebu Depok sarapane esuk dadaran ndok. Ngenteni pitik diblindes. Gaben nae sak pethuke Wes kok. sarapan pagi
kok. Buahe mesti jeruk. Sinder. Mandor bar sarapan pagi ngilangno amis, tombo amise pisang. Ah, kangge ngicaraken nama samisan. Kados kula niku sabun wing. Sabun wing lho. Ya ben malah ilang amise kok. Iya, gobak ilang. Malam Minggu, malam panjang Sinder santai kali bojo. Langsung nggih dipun tepangaken bojone Sinder bojo kula Nyonya Londo. Sinder. Wongko kowe. Nggih mang tepangaken senajan mandor bayaran 2 juta, malam Minggu dolane ngalun-alun pati kali bojone. Bojone kula elek-elek Nyonya Cina. Ah, nggih dhuwit mboten nyekel nggih begenggek. Sageleme ta ora nyekel dhuwit kok. Begenggek. Wah, begenggek iya. Diubah banyu anget gori kok. Wes guri. Begenggek iso guri lho. Domongi gori pokoke. Wis tau mangan. Wah, pindho aku. Sing mbok mangan sing cilik apa sing gedhe? Tak Takoni wong edia. tak pangan ndase. Wes, Perkenalan sing apik. pokoke ya ngono lho Le. Apik pokoke. Genggek. Genggek lho. Sampeyan Genggek. pasti mampir ning pira? Begenggek. Akeh kono. Nah, begenggek. Madhep rene ngeti aku begenggek. Mosok aku begenggek. Tau ora begenggek temenan? Roh, Rupane piye? sakmene putih, Terus dibener kresek. Ya apa? Wes aja takoni wae tambah gelak-gelak iki. wis kene ae aku tak laporan ning kantor. Nang kantor. Iya. Oh iya. Sing penting Senin kerja, ana kuline, ana sendiri, ana mandore. Jadi aku menyusul kok tanda tangan. Tanda tangane engko bareng-bareng ae tanggal 1 jadi ya. Ya wes. Ngene. Wong iki nek wis rumah tangga ngene iki. Iya. Jadi wong rumah tangga kuwi wajibe kudu kerja. Kerja. Iya. No. Liwat rene ora? Apa to nyeng? Apa? Aja nutup-nutupi lho kowe. Apa? Tukul. Liwat kene. Ora nek. Heh? Liwat kene. Iya. Liwat kene. Ngono. Iya. Bocah rono. Tenane. Liwat. Aja ngapusi lho kowe. Ora. Trene. Kok ngapusi liwat trene ngono. Kowe kok takon sapa? Ora takon-takonan. Ora trene kok ora. Ngawur ae. Wah, goblok liwat. Heh. Nyala. Kowe lambemu iku ngomong ing tak kandhani. Nggih. Konyel kuwi nggawa bendho. Terus Lah sing didoleki tukul. Lah ya toh. Lah kowe ya diwara ora enek ngono lho. saking wediku aku ngomong enek mlayu ngidul aku. Lah enek apa-apa piye? Aduh kul, kowe balio wae kul. Walah. Balio kul, balio. Diwe balio wae. Aku Wis to. Ora. Kowe iku didoleki kunyil digawake bendho. Kowe duwe salah apa? ora salah apa-apa. Lah piye? Salah. Wis saiki balio-balio kowe timbangane banjir darah. Banjir darah. Aja ngomong lho kowe lho. Lah. Konyel kuwi nesu. Kowe kok celometan ngomong. Nesu karo Jare sapa? gambar ruwung apa piye to iki? Jare rene golek rene ora ana. Tas ngidul. Cangkemmu kuwi duku apa ora Oh, iki? kena. Wong rono lho. Nak mengus sak enake dhewe. Wong rono. Tenane Prit. Ora ketemu aku, ora. Jare rene. Mari kok kene. Rono lho. Tenan lho kowe. Tekono sini lho. Sepentel merah ngomong kowe. Ora, engko mbok bacok. Mbok bacok. Brak. Hah? Kowe adu-adu wong wae kowe kuwi. Dendang nyingkreh. Nian ketemu terus dibacok piye? Aduh, kowe kok jeng glibet ning kene wae to. Wis beneng kene ben dibacok. Tegel nek aku mati. Hah? Kowe dolek konyol arep mbok diapake nggo bendho. Aku. Iya. Lah. Lah aku digoleki konyil. Heeh.
Ora kepethuk. Wah, larek kok ora ngawaki ini bocah ora ngawaki ini. Kowe ngipi apa kowe mau bengi? Lah, Bak. Kowe cikelen, Bak. lha iki lho bocahe. Wih. Oleh aku kok angel tenan iki to. Lha kuwi lho bocahe. Nyil. Nyil ada masalah diatur Nyil, gak usah ngono-ngono Nyil. Iki kanca Nyil. Ya ben dibaca. Mati tau. Wis ping pira kowe mau liwat kene? Ping 3. Ping 3. Lho ngene iki lho jujur ngene iki. Lho ngono. Ana masalah diatur ora usah geger-geger. Ngono. Jane piye iki lho? Kowe nang omahku lha apa? Lah bendo. Lah bendo. Lah ya iki lho. Susu mlayu wae. Alah balik. Tuasaku. Ora iki mau nyelang benda to. Lah ngono kowe kok mencicil. Wis suwe ta. Aku arep dandan mau nang gone kunyil arep nyilak bendo bendone digawa kunyil. Aku kandha bojone kunyil ditututke aku ngono lho. Iki bendomu. Iya. Kowe ora ngerti pengumuman aku jam 3 kae. Apa? Ono pamflet spanduk. Barang siapa yang membawa senjata tajam di muka umum, itu nek konangan petugas, kuwi iso dihukum kuwi. Dihukum. Heeh. Tolong gawakno, Gus. Ngawur tok Dihukum. Dihukum ora apa-apa. Dihukum. Wis ta ben. Ya ngawake dhewe ya ngene tok dadi. Kaya liwat tok model. Kok sembarangan. Ngopo? Dihukum. Pengumumannya mau jam piro? Jam 3. Jam 3. Lah saiki jam piro? Jam 11. Wis ora enek saiki. Ora enek. Kok dicabut? Cabut. Ilang, hukumane ilang. Tapi nek sing nyekel wong liya enek meneh. Hanya kelong kena telek ini kok. Ya, anggrek ngono. Ya iku ning pawon iki mau ning kandang. Kandang yang mbok usungi. Karo dene bedho kono kok iso dadi masalah iki. Lah iya kok ya lucu to. Iya. Iso dadi masalah. Iki bendo. Bendo karo bendo. Bendo iki arate wong tani. Kene-kene. Bendo saben-saben ben panen ping pindho. Ya nek sing arani bendo saben-saben diwenehi mindo. Cuma mangan ping pira, Bak? Iki bencok. Kok sabencok? Saben-saben dibacok. Iso kawit ping. Wis layanono kono. Lho layanono bintang tamune sampean nyanyi. Nyanyi. Nyanyi apa sembarang ayo. Ayo. Nyanyi wong Lagune apa? Ayo bacokne. Ojo demek gegerku keri. Sebabe Ora rangkepan. Alah wong nyekel ngene ae. Ora usah nompo. Apa ya keri. Jan lakuan ngempet. Keri, Bak. Waduh. Ngapa to? Apa? Terus enak banget. Jare keri kok malah merangsang. Tapi Bagio itu pancene nang omahe kuwi, nang kampung kuwi. Ingon-ingonane ya Aduh kewan. ora mentalanan. Aduh. Ana tangga aduh. Ana tangga kesusahan. Aduh. Kowe ngopo to, Bak? Kenapa? Karo dene iki yo ngono to, Gus, wis ngene kok pecah lho. Bacokne. Ngene iki cara candra wong lanang sing bijaksana. Lah iki lho. Dodo jembar ber budi bawa. Bawa leksono. Irung bangir sugih rezeki. Masa irung bangir? Tangan dawa nyolongan. Nyolong ora apa-apa, nyolong bacok Bas. Kowe iki wis bawa bendo iki sing ati. Tulanan bedo malah bahaya iki. Iki jemuan, malam jemuan. Malam Minggu. Tapi ana lho kae. Piye? Wong iku dudu hake bendone wong. Iya. Lah kok digawa ngalor ngidul kuwi. Iya. Kuwi loro anyang-anyangan sak bulan ora waras. Aku pengen anyang-anyangan. Lah tangan saya tangan gawa sekiwa jajal. Ora anyang-anyangan pengen. Lah diatur kono. Ana wedokane sapa wedokane? Wedokane rek dadi. Ya, Gak dadi. aja geger. Ora. Ora. Nek geger. Kok iki? Monggo. Bak. Ini. Iki ape nang diae to, Bak, Bak? Ndut sempet-sempet tadi ya kok rene meneh. Iya gampang. Iya. Ya. Aja turu lho, Bak. Bak, Bak. Bak. Rene. Rokok kae simpenan. Iya, iya. Kowe. Iya. Bak, Bak. Bak, Bak.
Anu bendune disempetno nang mburi aja didokno. Balik nang gone. Bak. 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 Kaya wong ngumpul. Kaya wong ngumpul ya. Lagune sing penak monggo Mas Agus Goprit sampeyan nyuwun slendro nggih saged. Sing penak napa peloke? Pelok dimiringno ya iso Mas. Dimiringno dislendrokno iso. Pun awake ae. Awake ndase ra ketut. Ya kabeh sak ndase. Ya. Duet karo Bu Sinden. Duet karo Bu Sinden aku tak Mister Mendem sing ae. Mister Mendem. Heeh. Iso aku. Iso. Ya. Mister Mendem. Sing ngene kae to? Bagio dintani sik. Heeh. Mabuke Bagio jeling apa ora? Iki ana permintaan ngidungo. Ngidung Jawa Timur. Jawa Timur nganggo slendro iso kene. Enek slendrone? Enak, iki ge slendro iso. Oh, ngono ta. Ya ketintingane. Nek peloke kan bingung. Aku nek pelok bingung. Iki ya. Tuku kayu gawe ketek, tuku cewek pojoke suwek. Duwe bojo ayu kakean tetek bengek bareng duwe bojo tuwek tak cipok mate. Wah, untungmu mengandung rabies. Ngono-ngono salahku dhewe. Iya. Ya meh padha ya. Apa neh? Kowe kok Dudu atuke. lah atuke piye? Bisa kok. Ora. Lah piye carane piye? Kok iso anu Master Mendem? Monggo. Apa? Kon duwe atuke wong jare Watine yo ngono. ana gamelan iki wajib ditembangi. Tembangan ora ora cocok larase iki lho. Kandane ya. Jenenge meksa. Heeh. Master Mendem. Mister Mendem. Sing ditobak Mister Mendem, Bak. Sing piye? Sing ditobak. Piye lagune piye? Ayo ngono. Ya, Nun tintingannya. Mister Mendem. Master Mendem. Master Mendem. Penekno. Limbik. Dudu iki dudu. Wi iler-iler. Lah ya roh wong mendem diliri ngono lho. Ancen lagu lho ini apa? Kok iso? Mas Agus. Ada juga Joli ya terus. Aku kowe seneng nek aku dibacok Bagio. Ini gampang. Sampeyan iki wong kunyil jaga kunang tak iki. Ku nek Bagio rene aja entuk kono ae. Sik nggawa bendora kuwi. Ora apa-apa bendone yeng. kowe terus ke sabare. Tak seketane ngene, seketane wis. Ngono ya. Iya, cukup wae. Ku mulai bareng, mulai. Piye? Mulai bareng. Bagio teko. Ora bak aku dikongkon tukul karo kunyil lho. Bocah nek dipenging ora kena. Lho kok mengke perkara apa to, Bak? Bak. Iki pelok ora usah jula-juli tak idoni rai-raiku. Raimu. Raimu. Lho, raiku. Tak idone raimu. Idonono. Iki salah dibenerke, Bak. Nek mung benerne iki lho. Iki salah. Kowe cah bocah kandhane ra karo tak idoni raimu. Idonono. Idoni 400. Ayo idonono. Tak idoni kok piye? Hah? Kandhane ora tak idoni lho ngono. Iya. Ora kena tak idoni raiku lho. Apa iso kowe ngidoni raiku? Ya iso no. Kagak iso. Ayo. Mister Mendem. Monggo Mbak, Mister Mendem aja ngetokne coro-coro kuwi. Kok Wis coro-coro. mulai kene sing duet karo Bu Sindan. Sing putrine Bu Sindan kakune Pak Bagio. terus duwe anak bonang. Kok iso?
gagas penting sesuatu beras ora tak anggap penting anak bojo waras ojo munamuni nuturi kaya kiai atoke wae yen klenger lan glosor dhewe jejegatimu wis tak tutup lakonku pancen bener kandamu mereka mendem usahaku selamat tinggal konco kuleren non duga tungake kuat mendem kowe ora bunga Kul pancen ayem kul duwe bojo pesinden kuwi. Ayo nyambut gawe bareng balik bareng koyone ya dobel. Ayo to, Pak. Ha pengen mlosoh dadamu rabya sinden. Kok iso mlosoh dadane perkara Pengen Apa kawin sinden apa? mlosoh dadamu terus ngemu nanah kae. Iki sing pengalaman. Sebabnya apa? Sebabnya apa? Sinden iki mulai ketanggapan kae. Iya. Nok jero aku melok mlebu. Pun mlebu bleng. Nok kamar aku melok mlebu bleng. Ngono ki ya karep ya ucul-ucul gelungan utawa setagen. Lah kok muni? Ora buta kae wong ora butuh kok. Wis aku melok metu brucut. Malah metu aku brucut. Banyune akeh. Sik enek banyune. Batine anggere banyune akeh metune mah brucut lho. Heeh. Lah kon ya kaya ngapa bojoku ning jero. Wah, ora butuh pengen roh aku mlebu mak blesek. Bareng tak duduhne. Lah mong sak mene. Apane kuwi? Apane? Kayaku lho. Kayaku pelawak lho. Duit to. Iya. Ya ngene iki nek duwe-duwe kritik nih. Duit klitik nih. Mong sak mene. Piye sing umpama? Ya iki enak-enak kok. Bak. Masa ngene. Iya. Kaya kok dikono ta, Bang. Sekarang lagunya Alah. Kaya ya pinter-pinter. Saya coba saya kowe lah aku nge-MC kalah karo dapur-dapurmu ya. Saya coba. Sekian. Alah. Sebenarnya piye? Hadirin, Ya, awakmunya. lo kita kayak contoh. Hadirin para undangan sekalian, dalam rangka hajatnya Bapak Jan malam ini yang mendatangkan ketoprak siswa budaya yang akan menampilkan judul cerita Opo Ngono. Opo? Lho kowe iki anak karo si Agus kok ngono. Dalam rangka Walimatul Khitan putra Bapak Damijan akan
hadirkan bintang-bintang film dari ibu kota. Inilah gaya Mas Agus Kuprit. Jalan. Tereng, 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 tereng. Modeso. Tereng, tereng, tereng. Seperti Bung Primus. Primus singkatan pria muka setan. Pria muka setan loh, Primus. Dan inilah menampilkan pelawak dari Kota Pati, Pak Tukul. Treng, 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 treng. Tukul ya melok. Iya. Aku iya. Seperti Anjas Mara. Dan bintang tamu kita dari Kota Jawa Timur. Inilah Pak Bagio. Dong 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 dong. Ayo, loh. Mah ora urung elek elek aku krasa Salah perkara apa? berapi-api ngerti elek Ora. Jajan aku Umpamanya bunga, si kunyil adalah bunga melati. Tukul bunga mawar. sumpah aku kelean. Karo gayane ini kelean. Lah kuwi salah gayamu ta. Kelean. Aktingmu kuwi elek. Coba nek kunyil aktinge. Lho actinge lho. Piye? Lho. Sreng tereng teng tereng. Lho piye? Sene lho. Tukul. Teng. Lah kowe coba. Bisa. Ayo. Gajah tanganmu. Alah itu kelean. Sumpah kelean. Kelean. Bagus sing apik, Pak. Umpamanya mobil Nah, liyane kembang. Toyota. Toyota enak. Hino. Aku ya berubah mau telek. Oh, lah gayamu piye? Ini ya. Mangga berubahnya ngono telek. Potokanane di HP. Inilah Kijang. Inilah Toyota. Inilah Panther jatuh dari jurang. Selingi lelagon barmester mendem. Cinta tak terpisahkan. Ayo Mas Agus. cinta tak terpisahkan Sing piye to Bang Pak? cinta tak terpisahkan cinta tak terpisahkan Padha karo mau ya. penek no bimbing Hilir aja mbok campur karo cinta tak terpisahkan. lah iya nek wong cintane kelet terus diliri ngono Mas, begini. Mas Agus, nyek Duet karo Sinden. Apa om wedoke, Abang? Wedoke. mah meteng. Kok iso meteng lho? Wedok tukul, wedok Aku tukul. gak ora pati Ambek iki. Gandeng piye? Cara sampe intene aku sampe papae sampe inte Diterima sik, Bang. iki nek film barat kae umpamane iki wedoke jejer mlaku bareng piye? Kayak Romeo and Juliet. Sing dadi wedok koyok Juliet, sing lanang koyok pencopet. Sing ngomong kowe gambrek. Ayen aku kan nyoba umpamane. ya Pak Nah, iki umpamane ceweke. Ceweke aku. iya Kene lanange. wah ini baru pasangan ideal wah wedok ayu sing lanang kena kencing manis tapi malah moprol sekian